iku bekas Nah, brol. Bu muni asmara jenengan nduk. Tutuk kuwi. Lah jarene nek pas arep brol kon muni nduk. Gak kena. Kuwi enak lho Pak. Gak kena. Kami tau wis tau bae pindho. Dadi aku muni piye? Nek pas ibu asmara jenengan terus muni nduk. Wangel, Pak. Kedah sakit lho Pak niku latihan sik lho. Sesuk arep tak gawe ngono Nah, ben nggih, saya. nduk. Dadi kuwi kudu semayanan. Aduh, Kudu bareng lah iso, Pak. Ibu mongel asmara. Ngono ya. Kirang penekanane kirang, Pak. Kirang. Ya jal coba yo, bareng yo. Jiro lu.